orang nyamine dikir itu ingat dumateng Allah. La abdul dzikr fa'lam anahu la ilaha illallah. Lah ngoten lisan kita niku didamel dikir Allah niku mesti roh niku nyambung badhe tenang ranten tentram. Ngoten nggih Pak nggih. Saestu wis ora usah bingung nek sumpah kok judeg lu rasa nglencer-nglencer ado Pak. Tambah bingung nggih. Duite santai, lempoh, ngerti lempoh Pak? Lempoh basa kene apa basa Medi? Kesel nggih. Wis kesel duite entek karepe ben atine tenang, tapi tambah sumpah. Gue encer neng sarangan, tambah kejegur, maling togo, tambah ngamuk, ngoten nggih. Ngoten niku. Nah, supaya tenang ora usah bingung niku ning nggo blojo ning Indomaret apa tambah entek. Duite nggih, Mbak. Karepe ben seneng. Tambah judeg ben ora sumpah. Solusine nggih damel terus kita maca ngaji ngeten iki ndonga. Niku namine dikir ora mesti pas aya salat tok, Bu, Mbak. Tapi setiap saat karo mulut bumbu ngoten niku. Allah sing jenengan terbiasa apa ngoten nggih, Mbak? Astagfirullah, shollallahu ala Muhammad, la ilaha illallah. Nek boten pengen terlalu mikir nggih, Allah. Nek saged niku bacaan zikir diserane ning dada sing kiwa, Mbak, ngisor niki lha niku nggone hawa nafsu teng niku. Nek kita zikir niku diserane teng niku, niki pelajaran tarekat nggih. Tarekat niku tarekat itu jalan untuk dekatkan diri pada Allah. Lah niku nek zikir mawon la ilaha illallah diserane teng dada sisih kiwa niku nggone hawa nafsu. Insyaallah ngamuk hilang. Setan sing bersarang teng awak niku insyaallah nggih hilang. Ngoten. Awak niku tinggene setan saged lewat aliran darah. Tapi nek kita damel zikir niku setan mboten saged napa nggodhog kita. Ngoten nggih, Pak. Dadase lisanan dhakiron. Nggih, lisan, bibir, mulut, tutuk sing setiap saat damel zikir niku insyaallah ati badhe bahagia tenang lan uripe barokah. Pikiranipun jernih, atine mboten bergejolak. Tapi nek wong niku gak tau pikir, ini enake niku napa niku rakus, pengen memiliki sesuatu, pengen duwe sesuatu.